kono ae. Ning kono ae. Oke. Ya ora apa-apa dhewe nek kene duwe masa dhewe-dhewe. Aku lagi masak. Lah kok ora ki apane wong adine dhewe iki lho duwe masa dhewe. Kowe duwe masa apa ora le? Duwe no. Masamu wong tuwek-tuwek kae lho rono kae. Iya ora apa-apa masane traya tuwek-tuwek. Masamu ki sing ndi to? Cie. Gagak oleh. Oh ya nerek-nerek rono ki nyapa to? Kayaknya apa ya? Tetangga sing nang terap ya. Ya. Wes salaman tok kembali amre bako. Ora enak apa-apane. Kowe rono ki arep nyapa? Ya paling endak nyedak ning Balurah no. Lah. Wes malah jak ngobrol iki. Masmu loro ngomong itu. Iki adewe, iki kok nyeluk adewe mesti iki bocah iki. Tenan. Hei, kowe nyapa iki? Kok kemerjek. Piye, Bos? Piye, Bos? Kendangi. Oh kan ngendangi. Ya, wis aja pekendangi. Lah tak kira kok nyeluk wong loro. Kok malah kok nyendangi. Ya. Ya ora apa-apa karepe Mbak Lurah ki mlaku rono ki ya ben enek senine adewe ning kene iki dirahki senine. Ora seni apa wong ning kene tanggapan terus mek patung jago kan. Baca karepmu dhewe lho nggih. Bos, piye, Bos? Lecam tak tabuk iki. Omong Mbak Lurah, Mas mek loro, kentung karo Bongge. Bongge. Kowe iki wis tak omong itu. Ngapa? Mbak Lurah lembean menika wis ora sah kok omongi ngono ki wonge piyantune ki ning endi nggon ki ngene lho. Wo, gemati. Nyapa ngono? Lah. Lah nyapa? Iki lho. Nyapa? Oh, awake duit. Kok aweh duit apane to? Lah terus Ngedom kertu. hei, Gandar. Ora. Mbah bilen, Mbah. Lah wong wis ping adewe rene iki ping 3 iki lho, nggih. lah telu sing Niki terakhir. lagi niki nuwun sewu sedaya mawon. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sak menika niki sampun kesepakatan manajemen Kepo Kentung Pungge. Barangkali sapa wonge sing nanggap ping 4 kuwi sing kelima bakal gratis. Wah, tenahe. Ini ping telu lho, Say. Lah iya to iki rak wis ping 3 to. Ping telu. Berarti rak sing kepapat adewe terus ngenyangi kene ngono to, sing kelima terus gratis to. Iya. Lah kuwi tak dudoi carane no. Piye? Ben adewe ora Dijak rene. ben ora dijak rene. Piye? Ben ora apa ki adewe ora rugi. Iya. Dadi sing kepapat ki adewe golek job liyane. Ben ora rugi ngono. Mas. Aja sok ngono lho. Lah piye? Mbak Lurah iki ibarat iki penyakitnya sudah kental. Piye to kowe iki? Mbah, aja mbelone aku elek lho, Mbak iki. Iki tak artene, Mbah. Lah kuwi Iki pomo penyakit sudah melekat dalam Mbak Lurah iki enek papat. Wah bocah iki ya keladuk lah kok malah ngelokne. Malah ndongane Mbak Lurah penyakitan iki kowe iki piye? Aja sok ngono. Iki enek artene. Papat. Kudes. Kurat. Kutil. Kuman. Iki lurah lho, iki kudu wong koproh lho iki. Jadi wong Jawa ki aja seneng kok ngono ki lho.
Iki lurah lagi. Lah kok Wong Jawa iki aja seneng jahat. Wong Jawa kudu jawane, wong Jawa aja jail. iki anake sapa? Nah, balik. Tak bukan Bayu. Wong gulung kudu iso jeber. Iya. Wong jeber iso gulung. Oh iya toh. Kowe ngarani Mbak Lurah Kudes. Kudes. Kudes iki dalam arti kudes iki kudu disiplin. Oh iya. Mbak Lurah iki termasuk disiplin. Umpama upacara jam itu, Mbak Lurah jam 4 wis teko. Lah kok sregep men to nggih. Mbak Lurah kene iki kok. Terah yo nggih. Ayo. Umpamane adewe reokan ning kene ngono kae ya terah yo. Umpama adewe teko jam 1 iki jam 09.00 wis cemawis kabeh. Ibarat Mbak Lurah iki wonge wis disiplin, Disiplin bener. ngajari masyarakate. Kuwi rak wis kudes. Terus kurap. Kurap kudu rapi. Nah, cara reokan iki lho. Penontonnya rapi kabeh. Rapi. Perkara apa? Sing ditutne ya Mbak Lurah. Nah, Rakyat untuk Mbak Lurah, Mbak Lurah untuk rakyat. Tepuk tangan buat Mbak Lurah lebean. lele meriah iki. Satu saya, Mbak, satu saya. Loh. Iki kok Angel. lambemu ki aja kulino duit bahas duit ngono kuwi. Bangkret. Satu. Terus Kutil, kutel, kudes, kurap, terus kutil. kudu teliti. Mbak Lurah lebean wong iki teliti lho. Iya. Dana untuk rakyat, dia tidak memikirkan keluarga. Yang penting nyenengin rakyat don. Dilo iki mang apa? Nanggap rek penonton ya biar. Tumplek-blek wong bakul ya akeh. Oke, Heeh. Mbak Lurah 200, Mbak. Kok mundak to nggih iki nggih. Ora seneng aku ngono kuwi kok. Ya ora apa-apa toh. Ora apa-apa piye Kok kok. guyon. Ya aja 200. Lah piro? Ya 400 laku. Laku apa nih? Kuman. Kuman. Kudu kuat iman. Kudu kuat iman. Mas yo Mbak Lurah iki sibuk bermasyarakat. Tapi wonge gak lali karo agama Islam. Mergane agama sendenane wong urip 300, Mbah. Terus mundak-mundak ta. Agama kuwi sendenane Wong urip. wong urip. Ya, Lah dene Pak Mudemben senden gedang iki apa? lha ki mendem, Pak. Oh mendem. Kali abdan. Lah kok lungguh ae. Lah kok lungguh kaya domas kowe iki kok. Hei, atraksi ngendikane Mbak Lurah wae ora atraksi terus digendingi. Ya toh? Berarti atraksi terus ronone gendingan. Ya toh? Atraksi saka kono. Gendingan ki ya tabuhan gengkel lho kok iki kok angel men to nek diomongi iki. Heeh. Ayo, Cok. Balik, dan, hei. Aduh, galone budek iki katanya. Ya, klik. Terus. Cair. Iki. Dan Sing apik dalam seniman iki ngene iki. Kuwi jane ndelok reang apa ndelok barongsai? Kaya bocah sakmene iki seneng-senenge ning kesenian reok.
Sombong. Sombong. Kowe iki Mbak Lurah iku kudu gagah. Jane Kudu gawe keterampilan. Wong adewe iki ning kene iki ya wis dadi tim. Masih ora gelem minggirne. Lah kok di bocah iki gagah. Kemundur iki. Kowe iki kudu tone Mas iki ditone. Dadi arep nggo duit iki Rono nyamara gawe langgam. Gawe tabuhan kok karepe dhewe. Lah iya iki lho ketuane teko iki lho. Iki lho ketuane bocah iki. Ora ketok. Kanca-kancamu TK iki lho jakan lungguh kene. sesuk ora ketok bondo. Iya. Oh, iki panitia to kira nek ketua. Ketuane cah TK. Kowe iki kudu gagah terokno Mas. Dicontoh Mas iki. Ora ditunggu. Kok culek iki kowe iki. Iki piye kok kon piye? Oh kon ngetutne. Ah. Kon ngerone. Dadi kuda-kuda iki kudu diperhatekne dan tangane buka. Wajah Mas depan lho. Kayak balurah kae no. Tangannya buka. Neng pinggang mlaku. Tek. Malah kaya dolanan pitik-pitikan. Kene iki lah nyontone iki wis ora bejaji belas kok. Lah anak bamu dupuk. Nih lah didoi. Kowe kirene yo genti Iki apa bisu ya lho? Balurah. Menika kalih Bapak pamong-pamong kalian Bapak tokoh-tokoh desa nggih. Bapak DPR nggih dugi nggih. Ya nggih. Bapak ayang Pep kuwi mesti Balurah nggih. Iki gentosan kula lho Balurah nggih. Iki lho kali. Malah gur sanggo uang Balurah iki gur ngene tok iki. Kowe ora ora? Nyapa? Iki mikir. Karena alur aja gede goblok kabeh. Oke lah mau ada wis cerebok ning kene kok. Oke, Ganti aku. hop. Menika sing seragaman kaos putih niku aduh, jan. Baju putih. Nggih. Rem putih. Ageman putih menika. Pak Dewan ya Allah. Pak Dewan. Ya Allah. Bapak pengayoman nggih. Nggih Pak pengayoman. Pak. Nggih, malu kok. Niki napa nembe genduran kok nembe dugi niki. Wah, jenenge Dewan iki ya mikir rakyate ora kedo. Ditung wektune to. Iya. Wong aku ki ora patek roh kok iso. Nggih sugeng rawuh Bapak pengayoman. Nggih niki gentosan kula lho Pak pengayoman nggih. Nggih. Saya malah ngakep mbako.
Jangan kayak batu mawon, Mbah. Usah duit wong seniman lah mikir duit iki apa? Plebeyan iki padha dure dhewe lho. Lah kok mikir duit. Pak pengayoman 300, Pak 300 itu. Sorry. Aku ini semata-mata karena dulur nggih. Dulur apa? Motel matu kok. Dulur. Aku kira lagi salaman nyambung pas seduluran. Sedulur tapi tanganmu yo 300 dulur. Aja karepmu dhewe lho. Delap piye? Pak pengayoman ki Lambemu. Rena oleh wati. Wes sampe telah muntek. Kono iki wis paham. Lah kok celuk-celuk kae. Lah galak. Yo. Salam Muhammad. Kiprah. itu anakku. Ya mulai. Pojok. Nggih. Wong adewe iki nek kene iki wis dhewe-dhewe lho nggih. Tole abdan pun Mbah Lurah. Kula nggih pun Pak Pengayoman. Wes apa e? Tole abdan pun Bapak Lurah, Mbah Lurah. Weh, Aku rak Pak Pengayoman Bapak Dewan. iki juru kunci. Juru kunci. Bapak Camat menika nek nggih rawuh Bapak Camate. Camat, Camat ki apa? camat. Camat, Bingung. ca, Ca karo mat. ca. Cacahan atimu aja sok gelem ngedem atimu karo wong sing ora seneng karo kowe. Wah. Apa? Dumen atimu karo sing bela kowe. Oh ya bener. Kuwi kudu kuwi apik lho kuwi. Yo, Cara apa teki nyapa teki? ala tapuk iki lho, Bang. Cacahan atimu kanggo wong sing seneng uga sing ora seneng. Dadi adil ya ta? Adil, Mat. mat, mantepno atimu. Kabeh padha ngumpul. Mugi-mugi sedulur mriki panjang umur, sehat Amin. selalu, rejeki tetep lancar. Amin. Tepuk tangan buat desa pundi? Lembean. Lembean Wetan. Lembean Wetan. Cepat. Sakit telu, sakit cekap. Lah kok saya mudun ngono kok. Ini satu. Ya paling ngendak iki polah dhisik. Oke, Bapak. Bapak Camat mau pun ngendikan. Piye? Gendang kae tolemu ya wis, aku ya wis. Genti kuwi beruk kuwi kan ngono nggih. Bro matamu. Lah piye ta? Ning ngejarne sapa? Kowe Lah ya, lah aku bro, berarti kowe. Ya bro. ora apa-apa aku ya beruk ya. Berarti ya ora dhewe tok. Lah terus. Berarti ya ketuane reok iki ya berarti Mulai bacok dasmu. ya wong ora umum. Lah terus. Wong ngeruh beruk-beruk mlumpuk dikendangi. Polah dhisik kowe. Oh, bapakku.
Pak Camat kok bisik-bisik itu. Aman Pak Camat. Oke. Pun Pak. Aku ora mikir Pak, iki guyon lho. Iki tak jrentrene. Iya ya. Kok adewe dikira lembean iki mikir duit. Duit iki enak artine. Apa tak kowe? Duit. Doa, usaha, iman dan takwa. Ya, kula. Berarti pamong-pamong desa ning ngene iki doa selalu untuk desa, untuk kemajuan Lembean Wetan. Wah, siap tepuk tangan buat Mbah Lurah kalian pamong-pamong desa Lembean Wetan. Nyatane yo meriah lapangan, wah bentuk meriah. Bentuk meriah apa? Iya. Jeglong kabeh ngene. Ya ora apa-apa paling enggak pinggir wis kebentuk taman.